Iya kono. Oke, mangke sampun. Sik. Mangke Pak Gudasan monggo. Oh. Tanduk Dek kula kula tak mandhap, kula Loh. tak ningali sak. Pun tok boten sarepot-repot. Ngolong kalau gatel kok piye? Gatel. Alah. Matur sembah nuwun berkah barokah. Ngaten nyuwun pangapunten sedheripun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Monggo, Cok. Wah, jan sithik edeng watone rontok. Iya, Mak. Ana pamundhut. Iki ana pamundutan pudang kuning kelawan gubuk asmara saking Mas Edi Pentol malih RT Gangsal. Podang kuning mencok kesamber gluduk asmara. Wah. Piyong canggih. Bareng. Menika ugi wonten request saking nyanipun Bapak Asmoro Santo ngresakaken Tangene Ngati. Ning ati mbok ken minggah. Nggih, Nyanyi. Pumpung pelak menika dipun aturi tindak sasono nggih. Punten dalem sewu Kang Mas, monggo kula aturi tindak sasono Kang Mas. Sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu Mas Dalang. Nggih. Ya, iki kula kok yo nembe sepindah niki kalih panjenengan. Nggih. Ya. Pancen kula radi kependhem ya, Pak. Boten to. Nggih. Nuwun sewu Roko Mas niki Nggih. pira swara nggih. Nggih. Kula tak kangene ngati. Oh nyuwun kangene ngati duet kalian sinten? Kalian gawan kula Oh, sinten? sing ler ki Mbak. Oh, Nyai Sagopi. Hai. Oh, alah. Lah ketikane sing ndereke kula. Oh, iya. Oh, kula wau ingkang gandalan nitis sepeda Honda Suzuki kula wau. Boten ontel kok, Mas. Oh, nggih. Anu kula gonceng ten ngajeng. Monggo dipun atur. Nah. Dipun kutang-kutang Nggih. ayo to Yai ngono kan. Ayo to Yai kene ayo. Karo pun Kakang. Iya. Oh, Iya iya. Yai, iya kene. Kacang Mas. Loh, kendang ku lho malah jagongan. Iya to? Piye to Yai? Ora disenep Yai. Hmm. Sing kesekedham, Pak. Kene Yai, ayo cangket pun Kakang Yai. Ayo. Ndak ngono barang. Lho, Piye kabare? Suara ketemu kok seliramu tambah. Iya. Iya. wah duet kalian Nyai Sagopi. Boten niki kawan kota. Gawan kodak. Niki kenal kalian niki nuwun sewu. Sik imut-imut niki ngaten niki. Oh, Iya. riyen tasih imut-imut lah sakniki. Pun anu, ya ngeten niki. Oh ya saya ngomong amit-amit jauh bayi Mas. Boten ampun. Wow. Wong ayune kaya ngene kok. Oh iya sak sedene jeblang kok. Ayo to, garap to. Heeh, kok kangene ngati Kangene monggo. ngati. Oh, gelek Mas player monggo. Gamelane, ayo. Oh iya. Aku nek elektron ki sak dino ki elektron. Yo bareng.